Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih, dhisik entuk kerjaan baru guys. Untuk kerjaan anyar arep gawe grup tandur dhewe. Maksud iki ribut gawekno alat keler. Sak omah dur ribut gawe alat keler. Walah wis dadi alhamdulillah. Nek mas aku nek nggone por kayak anu ndek meneh kok nganune kirek dawa meneh pralone kedawan gak kedawan aku gak iki kok lho ora dengan iki yang cara mana kene iki tandur iki tandur cara mana sakit lah kuwi cara dincepi nem kak kamban ada yo ora iki cek nganune rapiah maksudnya sakpiro ora iki cara siji, loro, telu, papat, 5, 6 terus dalane kuwi sakmono kuwi dalane nek kurang anu ya kene ji serontok anu arang neh ngono ngene lho ngitungmu ya iki mek selawe terus kene siji kok iki kok kene iki kok kene iki tandure kok kene padahal iki yo sudah tahu ta ora tau tandur piye wong yo do latihan kabeh iki kok. Enggak tahu. Lah Maryam yo padha ae, Dik. Ya. Maryam wis tau melok. Tapi yo wis tau melok. Jane iki 6 tantepe iki 5 jane iki. Lho nek ning ngene por ketek 5 edok aku. Lah ya yo 5 apa 6? 6. 6 kan pagri kono. Cek. Mbok taleni ngono ki maksudnya piye, Dok? Ketaran apa? Sesuk nek gawa gak besar-besar. Sesuk iki ben ae rapi ae. Ngono, ben nggo tali ngono mbek kono. Ya wis. Iki kurang dawa iki. Iki nek blene wong iya, ilang Dok ngono, Dik. Bener iki ilang iki, kurang dawa. Lah padha ae lah sing patoke kuwi kaya Kristen kuwi kaya ngono. Dinggo wae kuwi jare. Gak yo kurang dawa kuwi. Sing patok kuwi. Oh, Pak Platar wonten Lah cara manjo-manjo ke jerone sakmene sakmene. Wah, lalah Dok ngene pur kaya ambles, Dik. Saiki lho petelane jero. Sak dengkul kok. Dite tak mari-mari. Sesuk nek mulai taleni meneh. Apa tandene endi? Ngene golek waris. Nang ndi rombongan Iki iki. ya. Ya, nganu kono lho andenge ku lho lek dapet ngidul. Ano, lagi pulang lagi. Pas tanganmu kena ini. Wes putahe ngono ya, Mas ya. Ora sing penting dincepno kuwi kena njabut ngene wis. Kok kene endi? Semangate kok nek kon gewekno alat. Iki alate wis dadi guys, wis dibongkokno karo Mbah Dok. Sing kuwi apa kaya patok iki wis dadi karek kawat. Gak kena. Iya, Pak. Iki dene anu ora. Lah nek ndi Kong enek wesi bolong? Iki bos. Lah iya lah kuwi wis bolong. Awas lho nek kena sikelem. Awas nek bleset. Wes Mas ngono lah. Sing penting kena tarik tangan ngono kok.
Wes. Nek nanam. Wes ngono lah. Wes alhamdulillah guys, iki dhisik diparani dulur wedok. Tek yo dikon tandur. Iki sing esuk tandur esuk iki mang urung dilakoni, sing kene ngakon awan. Ya tetep disago ya guys. Muga awake diparingi kuat. Iki lho wis malah wis dibayari. Lho, 200.000. Iki sawahe cedhak, cuma kene belakang rumahe dhisik kene iki ae. Mangkane sesuk ki sing adoh didhisikno. Pak suwe guyu. Tandur urung dilakoni wis dikei dhuwit ya muga-muga dongakno eleh Mas kok iso awake paringi kuat yo nduk. Iki mriyang guys, dulur wedok iki mriyang teka kene buk iki lho. Mlaku kene kene jere wis ndredeg perkara golek wong tandur. Lah mikirku ki yo ngene, lah yo kowe kok golek wong tandur teko kene. Lah sing kene sing mikirku yo ngene. Marek-marek yo kan. Iki mangran atok apleng desih kuwi dolan ning gone tukang jahit, guys. Ceritane ya iki tak sepilno sediluk. Cerita-cerita nek apa kuwi bar tandur ning tukang jahite kan sikile kuwi lara perkara bar tandur. Ya Allah, iki yo melok tandur barang Bu aku ngono. Sikile kan sik njarem gak tahu. Lah piye ya do nggih grup tandur piye ngono. Ndelala iki alhamdulillah dadi tenan guys iki. Wong grupe ya wong 3 wong 4 lah. Intine engko nek sing sijine wis apa mari entuk mriyang kan yo jek do mriyang. Gatur gak gelem. Lah wis melok lek tarik Mas, kono wis terjun adoh-adoh Dik. Ngono wis iki ceritane gawe grup dhewe, wong alusan kabeh iki sesuk iki. Ora ren. Lah iya, lah tapi cocok engko Mariam aku kan teng wonge yo cara wong do humoris kabeh ngono lho. Lah kuwi tak ngenekno ayamku gak TikTok barang lho, tak kon megol-megol aku ngono. Lah yo tandur urung budal. TikTokan wong iki ngono. Alhamdulillah wong jenenge job yo guys. Ya ditampa ae wong yo tandure ora bareng cok esuk cok awan. Dadine ya wis dipanjeri ya ditampa muga-muga awake diparingi sehat. Wis koyo ndang sehat ngono tak jak grup. Amin. Tak gawekno mie, engko ora anget-anget mie gak seger. Seruputi. Alah, bingung komporku ora kenek. Kok komporku ora kenek. Wis alhamdulillah guys, tak gekno mie ben diseruput-seruput, tak gekno teh anget-anget. Pangan. Anget-anget. Gawe nembok. Wis nanti seruput tak kei lombok emoh. Ayo. Apaan wis e? Tak tatak ya apa ya? Panas sih. Rasa. Cukup nember. Kak. Apa bantal lho Pak Pangku. Nah, ku tatakan. Nah, mangan. Nerangi ora maning wekku. Ayo. Kok iso nek kasinen ngono tambahi banyune. Jajalan piye? Kak. Tak gawekno teh anget-anget seger. Tak antepno banyu. Dinda lho ki sampai jam piro kok ya sekolah kok ya mantuk-mantuk ya Allah ya Allah. Gremes misah. Jenenge bocah kok gak duwe leren, aku nek maten rasane anak wedok iki. Sekolah dhuwur pindah. Oh alah. Engko nek bengi ya ngono sih, nyiapno apa ngono kuwi? Peralatan persiapan jadwal sesuk apa ya kluthak-kluthuk gawe keterampilan. Ki mangki paling ning sekolahane ndek iki gawe keterampilan lho ya. Ndek bengi iki nganti jam 11:30 lho. Gawe anu. Iya, nggak keterampilan dhewe dikon nyekeli ambekan adike piana kuwi kon ngiwangi nyekeli. Oh, lah ya. Sama ada, Pak. Pak De bermadang. Emang sayure tak panasi iki lho. Lek tak ibu sego. Mbek sego. Ibu wis ramang. Pak De gekno teh apa kopi, De? Teh. Meracik teh, guys. Lah yo. Esoke lupa. Ada nih, Samrate dhuwur. Ya, alhamdulillah. Ya wis mbah. Wis teh kesampluk apa ora iki engko? Kak, wis kekono. Bar tak udek kok. Engko awakmu iso keringetan gobyo sak penak. Nek gak tawaki dahe sih.
Kita tok. Iya, padha-padha. Aku ki sapa ae nek rene, asal ki gemangan legakno ngene aku malah seneng lho Mas Sam. Apa meneh wong sing kira-kira wong biasa, Mbak, emang masak apa? Kelan apa? Ini malah seneng aku nek ngono kuwi. Malah iso gelem golek-golek dhewe apa ya mangan ya sapa eneke ngono kuwi enek sambel ya sambel. Nggekno teh paksu karo telur wedok guys. Hawane kan gremes, ngombene anget-anget. Teh, tapi tak kei gula saiki tok Mas, sepet-sepet. Tak kei gula saiki tok. Teh pahit. Nek karo sego weteng madem. Op sego mbok mambek jangan tewel nae. Anakku wedok nek urung mantuk yo ya. Setengah 6. Ya ya setengah 6 lho iki. Nang urung mantuk iki kok yo. Saka iki diklambeni, angger diklambeni drama ngono kae lho. Wis. Nang godhog yo ngono kae rewel. Ya hati-hati. Hati-hati. Didulur wedok sing penting ado sehat. Tarayu usume lara ya rasah dipikir nemen-nemen. Oh ya ora kowe dhewe rono-rono ya do mriyang kabeh. Ngono nek sedelo-sedelo. Mulai aja dipikir banter-banter. Wong ki sing penting saiki iki uripe santai, slow, mergae. Tapi ya aja nemen-nemen pikirane aja banter-banter. Ayo. Nek kanan iki aku seminggu, walah seminggu wis jubet aku lho. Mulai kaya nggih iki yo megeng-megeng. Walah, ndrepak nang ngene kok. Ya. Iya. Alah wis ora usah dipikir. Nek ra ngene yo ora mangan ning kene. Aku ndang waras ya ndak dadelan gitu kowe. Pengen turu kene nang turu kene. Kamar yo pirang-pirang. Ora wis lho, dicek mintan akeh. Jane pengen buk ngene kene. Lah iya. Endi montormu kok endi? Alah yo le parkir kok teko Mekah Madinah iki lho. Lha iki lho kowe munggah iki lho genah ora lunyu. Pasir padet kok ngene kok wedi. Halah. Lha ngono ki mbak dilebablasno dilebokno parkir menjero ya ora teles jokem. Kok seneng. Kok seneng teles kabeh kae jokel, parkire kok ning lapangan randu. Ya, hati-hati. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya guys, kuwi sing gaene ngeteri sayuran dhisik, ngeteri guding, ngeteri apa kalau guys. Kuwi nek karo Pak Suki dulur wedok misanan. Alhamdulillah tandur urung dilakoni wis dipanjeri. Nek wis rezekine ya guys, enggak kemana. Berarti ya rezekine dhisik iki sesuk kira-kira dhisik ambal pindho guys. Esuk iya awan iya. Alhamdulillahirabbil alamin. Pak Su leren ning baon ya dhisik entuk kerjaan. Muga-muga ra ketang sithik saben dina enek iki. Alhamdulillah ya guys. Kena dinggo butuhan apa wae nek jenenge dhuwit kan ra ketang entuk sithik-sithik, sing penting awake iki diparingi sehat, butuhane tercukupi. So cukup saben dina wis alhamdulillah. Emang Pak Su eker gawekno alat wis dadi wis disiapno ning kene. Wis dadi sak kawate, sak apa kuwi? Senare, sak pralone. Ndi, Dinda wis mantuk? Walah iya nggo montore tante nek. Lah jawane montore Dinda kan diisi bensin Pak Su. Bablas ning warung mesti kemang. Ha iya, terus ra mulih-mulih ning montore Pak Su tak gawa njahitno celanane Pak Su. Ya gara-gara aku entuk rezeki iki mau, guys. Gara-gara ya kumang aku ning gone tukang jahit kumang atok-atok apleng omong-omongan ora sengaja. Ayo do nggek grup tandur lan delalae dadi tenan.
Ya wis rezekine ya, guys. Anu, Nduk, wis teko. Oh alah, alhamdulillah. Memang mobil astagfirullahaladzim yo kaosku nah sing dienggo. Yo. Banget tenan ah. Oh, alah teh ngantek wengi meneh, Dik. Oh. Keterampilan berarti ki, Mang. Ning gone Mona kene ya. Ini sekolahan. Ate dicat piye neh le? Wis warnane abang ngono, Dik. APPGRI. Emang kan abang? Lah kenapa duwe mbok belek ngono neh? Sesuk berarti. Sesuk. Tak omongi nggih, Dik. Sesuk ki piye yo? Ibu kan tandur, budal isu. Kowe engko yo tak masakno mbuh terong, mbuh apa kuwi sambel terong. Saeneke nggih. Yo apa jeroanem sesuk nek ijek ki tak nget neh. Ngono. Belum ora. Ibu ki sesuk sedina tandur ping pindho, Dik. Esuk karo awan. Alate dikekno bapak kae lho. Ambek Mbak Tin. Mbak Tin tukang jahit kuwi karo Mbak Mariam. Alah pokoknya sing pinter Din, ibu golek dhuwit kowe kudu semangat. Pokoknya ngurusi penggane dhewe-dhewe lah. Sing aku ya golek dhuwit, kowe butuh anu pengganem sekolah ya sekolah, mikir sekolah. Lah ya bapak mbok bal-bal ora kena tetep data ora dikakno. Gak bilang makasih karo tante kemang. Kosok inggo kosokan kasap lho Bu. Strik-strik ngono. Bang Mam, sayure wis bar tak anget. Mie-ne yo ning tutupan kono, segane yo anget. Alhamdulillah. Yang penting kan ngucap syukur ki gak aja sampai iya ya guys, lali. Pokoknya ucap syukur ki beri nolek. Jadi alhamdulillah awake dhewe jek diparingi sehat. Alhamdulillah guys, persiapan arep mangkat tandur. Ki dhisik wis bar masak. Jam 2:30 dhisik wis tangi guys. Udah bangun loh. Oke, bakso tak sambel ndok. Terus iki sambel bawang, tahu cemet. Terus iki blendrang gori. Wis tak panasi kabeh guys iki mau. Maksud iki sing sayure sing panasi nek iki yo dadak anyar, sing iki yo baru. Wis kesukaane Pak Su. Nek Dik Dinda ngene gampang nggih. Ngono iki gelem ae apa iki manut soalnya sini sekolahan yo dikek imam guys wis. Nah iki bekale DC nggo bekal guys. Nek biasane iki yo ora yo biasane, tapi iki sing duwe sawah kuwi posisine duda guys, gak duwe bojo dadi gak enek sing masakno. Iki DC wis nggo bekal. Iki nek mie, terus iki jeroan tak gowo. Terus segane sakmene iki sendoke wis engko ditutup dadi bismillah ya guys. Iki awal mula pertama kali DC ikut nanam padi. Semoga yo berkah barokah rezekine sanggurine lancar terus ya guys. Jadi awal mula pemulaan DC mulai tandur, gawe grup tandur guys. Atok-atok apleng, dadine yo gak sengaja lah kok yo dadi tenan. Wis bar korah-korah tapi engko ben di balik-balikno ning tempate karo Dinda. DC wis soalnya wis ngono guys. Serondok kepadangan ki tak karo ngemplok sego karo sarapan sik ki ya. Ben gak patek munting. Nelek waris, Mbah, sampean yo. Gone ten. Mbah, yo kene wong dalane iki kok. Kuwi yo dalane yo. Dalane ndi? Gone nelek waris, Mbah, kene apa kono? Lho lah jere yo rene ngenceng terus iki apa sing etan kuwi? Lah ya ndher yo tepuk le. Bismillah ya guys. Iki rombongan iki telu guys.
telu ki rek ya handal-handal kabeh maksudnya ki. Adek yo pisanan akeh do mulai anyek-anyek tandur ki kok polahe kaya apa. Ya bismillah ya diniati. Muga-muga yo rampung. Iki lho didalane terus. Yo ngetan rone Bu, kae jutul Mbah Nyami kae lungko. Lah piye? Lah yo. Ya bismillah. Apa nek diniat bismillah kok yo dadi berkah. Lho alah tangi jam 4 Bu, aku setengah 3. Nong ngopeni mbawek iki tangi niki jam setengah 3 nong. Yo. Diopeni masak sik engko. Besok dah budal tekan terus. Lah yo mikirku yo ngono Yam. Nek ndang isuk ndang mangkat kan engko ndang ngalih nek menungko sore nek wong ngakon neh. Apa sesuk berarti Lho, aku sesuk ijek ki ngene Jayem dijak aku. Mak Dian. Iya, aku paling ya aku tok. Ya engko paling isuk ngene budal kok ya ini ki wis bar ngono paling son mendarat. Lho, lah wae pur terus saiki Ibu ngarepe titok kuwi. Meneng ae Mbah iki lewane ya grup tandur ngene iki. Nggone lek waris sik rono terus. Ya. Mbah Samiran, sampean Mbah. Sampean ning nggonku kae entuk man aku entuk grup iki ya wong nganggek sore iki aku. Ora entuk batur. Lah iyalah mbok ya Mbah. Mbah pomo yo ngono ndeng ro nek kowe gelem tanduri kowe jere. Lah wong yo ora roh ndek sore nggih entuk dadi iki grupe. Ngidul terus ade ngegubuk kae lo ngarep. Iya kae. Lah mangkane ngono budale yo jam 7. Jane jam 5 ki budal sedengan Bu kemang. Iki jam 5 leh. Wis setengah 6 iki. Gak apa-apa iki engko disuruh ngentong kan gelis. Serak wis. Kita ndang jengking. Mbah, entuk wong loro tok ndri sabare leh engko. Wong saiki lho golek wong angel. Wong sing wis kelas tertinggi kan udah kanggo ado-ado. Iki kelas rendah iki. Kelas rendah iki. Sing handal-handal iki malah terhandal. Iki senam jantung Yam, esuk-esuk iki. Aku suwi gak tau ning baon iki. Ya ben sehat, wong nek keringetan sehat. Walah ora obah ya ora polah Ora polah. Saiki iki sementing keringetan. Malah sehat. Aku wis ra iso turu ya, jam 2 wis tangi. Lho tenan kuwi Mbak Mas sama aku jam 2 wis tangi. Cek rebahan, cek dolanan HP setengah 3 anggek gercep aku. Lah aku turu ya wengi. Aku setengah 10 anggek turu. Aku iya rek. Apa nglembur? Tuh kanu. Gak nganu jahit ngono lho maksudnya. Gak. Awak diomongi Ki terus ndi Bu Anjor? Anjor apa sing kuwi galeng iki? wis karek sampean. Ayo. Wah, banget neh. Guys, ngene iki lho. Kok sing marahi. Ora rasa wae aja nek Pak Lek ku mang tak tekoki. Mang ngono. Ya bener Mbah Samiran mang lho mengko ngulon terus ngidul. Lah wong kok kono ya ora ketenek-enek kuwi apa? Lho banjarane ngono tok, loro tok kuwi. Ya bener Bang. Musur ngalor. Ngidul rene lho, Bu. Heeh. Bismillah. Tara ya nggih pisanan ya ora ngerti lokasine. Sawahe ya wis ngene iki wajar. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Kok mong ora ketok ya. Gak ketok iki. Wis bismillah. Teko nggon, guys. Bismillah. Wis alhamdulillah. Ngene kok golek anem kowe. Alah yo.
Ayo mujure rono ya mujure. Nanti. Rono Rono Ngene ya. Heeh. Dikokono apa kok kene, Bu? Kok kene lah ya. Ayo Yan. Wis nang anu. Iki lagi. Walah. Kene. Kidul iki nggone sapa? Iki tenan apa ora lho, Gus? Iya, lan di ora nek ler-leran jabake yo iki, Dik. Lah kuwi gubuke iki lho. Lah ya kok nek kleru piye? Ya nek gubuk. Iki yo kudune tekok Mas tekok sing dulu. Ora, ya bener Mbah Samiran mah iki kok. Wes ayo bismillah, ora nek kleru. Halah, alhamdulillah, guys. Piye iki wis entuk telung nduran ya, Bu. Alhamdulillah. Diongkek sik boyoke tak pekno banyu. Diongkek sik. Entuk telung nduran. Alhamdulillah, guys. Mas yo glate-glate, gremet-gremet. Muga-muga selamat. Cepet bar, cepet selesai. Alhamdulillahirabbil alamin. Ketelak tak jupuke yam banyune yam. Karo nata bekan. Boyoke di lurusno sik. Iki cek samar, guys. Maksudnya samar ki ngene, sawah iki tenan porang. Lah tapi lek waris niki yo ngomong, ora enek apa kuwi sawah dadi banjaran jabake nggon kuyung. Ya siki. Sik Mbak, enteni sik. Alhamdulillah, guys. 8:30 wis rampung. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis entuk etung 50 ribuan, guys. Kan iki borongane 150. 3 orang jadi bagiane 50 ribuan. Alhamdulillah nggih, 8:30 lho. Wis rampung. Bar iki engko nimbal neh ning belakang rumah dhisik. Ki arep dolaran sarapan, guys. Kowe besok kurung sarapan. Arep nggawa tripod ki. Ora iso wedine glundung ning banyu-banyunan malah payah iki malah. Ayo sarapan, Mas. Sarapan. Ayo Rene gabung. Bu, aja ning pojokan kene lho. Iki kene aja ning pojokan. Iki engko karo langsung balik kok. Sarapan. Rasane wis kuweder banget luweh nih. Apa? Iki lho wis ning kene tak cangkingno kok. Mbok golek. Alhamdulillah. Tandur daden-daden ya buntoni sawah ya Yam. Semangat grup anyar. Semangat grup baru. Alah ya. Ayo sarapan sik. Krokot emang nggak endi ya? Ramban krokot ora, Bu? Kesuwen ya? Ndang nimbal. Ora nek bayeme tapi krokot tok ya apik-apik jane. Loh, ramban krokot. Tapi ora nek bayeme kok yo. Campur bayem sapi, bayem ngono ya. Ayo, Mbah. Ngaleh nggone kuwi Pak Yudi tan omahku. Lah ya aku ngene kae Mbah Samiran golek wong tandur aku yo meneng ae lho urung dibolo aku. Lah iki dek sore Maria Mak. Bar Mbah, alhamdulillah Mbah wis. Ape ngalah kono lho. Ape nimbal tapi guritanku ku lho nggone Pak Yudi. Ngene waris jare yang diaut. Ngene anding sumur. Iya. Mbah yo Mbah wis nglerap kono wong persiapane wis ndeknane mula. Karek sak kedhok kok, Mbah. Tak karek iki sertok kuwi yo, Mbah. Lah ya karek sak kedhok kuwi. Sak kedhok apa sak kedhok? Lho. Ayo, Ten. Bokonge diundurno.
Apik kono ngalah guritan. Ini kilo gelis tandurane, gak patek nek banyune ini lho ya. Wes, montore ning omah-omah kae, guys, kono. Alhamdulillah wis tekan omah. Ombiongan tapi kingko sing nyetir Mbak Tin. Diombyong. Wong telu. Walah dalan iki sakjane iki mangkene kok sing bener kok. Maryam malah metu kulon. Iki lho dalane gede. Kelihatan gede ya guys, menawi nggih kontene sesuk dilanjut neh. Matur suwun sanget dumateng family online semuanya. Sing sampun support, dukung, like, komen dan subscribe. Sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine, dimudahkan segala urusane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.